Duka Ndara. Monggo katuran lenggah Ndara. Iya biang pesek. Lah aku terus linggih endi? Iya ndak prak kono sa. Oh nggih. Nggih wong kula abdi ya supe Ndara. Kowe bar numplek sek. Goyo. Lutut saya sakit. Ndak sih satu kono remasal. Lah mbokmu peso numplek ngapa to, Yas? Lah wong balungan tuwa Ndara. Tumut-tumut sing enam e. Ngono ya. Kulo niku anut sing nom-nom Ndara. Lah, mboten ngertos sikil kejregal. Sikile sapa Mbak sing kurang ajar? Mbok sikile sapa ning mriku. Senengane gasang kala ning mriku ya. Pancen nyambut gawe kala mangsane rak ya kaya ngono to, Pes. Nggih, sedaya menika nggih mboten disengaja nanging nggih sami seneng. Panci niatipun nggih kangge seneng-seneng lho Ndara. Dene pancen kaya ngono, Pes. Nggih. Iki mau wis padha gawe dolanan. Kapor ya wis padha reokan. Lah kewajibane ing pepukuran piye, Pes? Ah, menawi bab kewajiban sampun rampung sedaya. Wis rampung. Kala wau kula masak pecel, Ndara. Nggih. Masak sapa, Sek? Kula Apa iki? kali goreng tempe, Ndara. Alah, masak kowe sing masak, Sek. Kula sing ngentekke. Niku lho wis Iya. Kula wau sego pecel tempene namung gangsal. Nduk niku ning kono pira? nek sego pecel tempene 5 12.000, Mbak. Oh, kulino jajan berarti. Samu barang apa wae, Pesek. Senajan to sego pecel lawuh tempe, kabeh ya kudu disyukuri rak kaya. Waton awake sehat seger kewarasan, Ndara. Paton kabeh kewajibane rana sing lirwa. Lantar sangestake dawuhe Rama lan Ibu. Nggih. Babakan padha seneng-seneng padha gawe dolanan aku ya ora bakal duka kok piye. Nanging Menawi. piye, Pesek? Kados pundi, Ndara? Sawetara kadangku ki ora nate cedhak ing taman kabupaten. Lah teng pundi, Ndara? Lah ya aku dhewe ya ora mangerteni lho Piyung. Sampun dangu sanget panci kok, Ndara. Pancen kaya ngono. Mula ana kala mangsane aku ki kampang banget lan kadangku lho, Sek. Mboten namung panjenengan, Ndara. Kula ugi nderek kapang, biasane kula nggih sing radosi. Iya toh. Nggih. Ngomong kawit salib lho, Ndara. Sing ngomong Pesek. Lah sing ngedusi sinten Ndek Kowe, Cilike? Sek. Sing Kula. nyunati sapa, Mbak? Senyunati. Nyunati. Piye, Ben? Aja kaya ngono sing rembug kaya ngono. Tok rumah saku. Muga-muga wae Pesek. Nggih. Kok kadangku emut lan aku cedhak ing taman kaputren. Resmi krama satriya kirikas tupo tingkawaku tetap sinutrasana. Nembe kemawon damelangan suka kok Kang Mas. Langen suka wiling lan waspada. Nguri-nguri kabudayan Jawa. Aja nganti kabudayan ing awake dhewe kalah karo kabudayan patmoco negara. Yen babakan niku jenengan boten sakwatos Kang Mas. Biyung Pesek lan sedaya anak-anakipun menika sami wasis. Kene joget trimpi, nggone tembang gedhe, rak ngono ta, Sek? Leres, Ndara. Yen to pancen wis wasis tembang gedhe, langen beksan, coba buktekke Sek. Nggih. Dasar kau keong racun. Wayo. Baru kenal ngajak tidur. Kosong. Ora apa-apa. Iku uga kalebu budaya. Amarga budaya iku asil makartine cipta rasa daya kekuatane manungsa kang nyawiji dadi siji kanggo kebutuhan lahir lan batin. Oh, menika, Ndara. Budaya ki maneka warna kok. Budaya dangdut iku, Sek. Oh, nganti. Modern. Ndut-ndut ya.
Malah kangen wae nek aku mapan ning Taman Sari. Ah nggih, mun dangu Ndara. Kang Mas. Lan kowe pesek lan sakabeh para abdi. Sini jangetake aja nganti ninggalke Taman Sari kene. Aku bakal paring dawuh kelawan Yayi Rasa Wulan. Badhe paring dawuh menapa to Kang Mas? Tenane iki wigati. Wigatos. Uga perlu diwigatekake kelawan sakabeh adem. Tenane pun Kang Mas temekono ing papan kene bakal njaluk pamit kelawan sliramu ya. Badhe tindak pundi Kang Mas? Ninggalke ing Kabupaten Tuban. Ninggalke Kabupaten Tuban. Lah kok ninggal Kabupaten Tuban to Kang Mas? Amarga pun Rama wektu dina iki dawuh yen to pun Kang Mas katundung saka Kabupaten Tuban ya. Kang Mas, yen cetha panjenengan ditundung, yen sakmenika badhe ninggalaken Tuban, ya aku derek. Yen sliramu nderek pun Kang Mas, uripmu bakal rekoso. Sliramu durung tau nate metu saka ing Taman Sari Kabupaten Tuban. Aku ora ngepengenake yen to sliramu urip kang rekoso kaya ngono. Pokoke aku derek Kang Mas. Nek bareng derek ya aku nangis. Nek kowe nangis, undak ilang ayumu. Aja nangis. Tindake pun Kang Mas ora tindak turki. Ora tindak cangkrama. Ning Kang Mas katundung Kanjeng Rama Adipati Werwatrekta. Mawita kados ngaten, mangki kula sing matur ing ngarsane Kanjeng Rama. Mbok menawi pancen Kanjeng Rama nembe duka Kang Mas. Wis ora ana pangapura mungguing Raden Syahid. Raden Syahid wis ora ana gunane mapan ana ing Kabupaten Tuban. Ora usah ndadak sliramu matur ngarsane Kanjeng Rama ya. Kang Mas. Sing beku pun Kang Mas njaluk pamit kelawan sliramu. Aja nganti nderek marang pun Kang Mas. Pokoke aku derek Kang Mas. Kapeksa. Nggih. Aku derek. Ya, wis to aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Kepareng derek. Yen to pancen sliramu kepengin nderek marang pun Kang Mas ya ndak lilani. Pareng Kang Mas. Ndak lilani. Ning pun Kang Mas ninggalake ning Kabupaten Tuban ora saiki. Lajeng mejang menapa? Amarga iki wengi sesuk gagat rahina barengi pletheking surya saka wetan kowe kelawan aku ninggalke Kabupaten Tuban. Oh, ngaten. Saiki cawis-cawis uga rampen sing dadi darbekmu ing Taman Sari mengko digawa lunga bareng aku. Sek. Nggih. Krungu ta pangendikane Kang Mas? Nggih Ndara. Kabeh ditata, mengko tak gawane lunga ninggal Kabupaten Tuban. Nggih. Tata-tata sik. Monggo. Ngaten. Kok Kang Kowe nek Mas? kene kok aja ngalah, sing toto-toto ben wes Kang karo Mas. anu. Loh, niku. Hmm? Pesek. Nggih. Ayo, Kula tata-tata. rencangi Ndara. Ning kene dhisik ya, Yung ya. Ah, kowe nek kene Kamu di sini apa-apa ben saja. toto-toto ya. Monggo Ndara. Ayo pesek. Aja lali. Napa Ndara sing Aja lali ditekan? agemanku ya, Sek. Ah nggih Ndara. Ageman ingkang pundi kang dipetan Ndara? Yo, Mas Inten. Mas Inten Raja Bang. Mas suwi ya Mbak ya. Alah iya ya kok disusul wae ya. Alah lho. Yas, Baru Ndara. kowe kok meneng wae ora omong to ngomong. Ngomong. Para Dani. Inji kula pamit dawuh nggih. Pripun Ndara? Ndak wani ngerti ya. Tenane aku ora tegolan mentolo. Yen to Rasa Wulan bakal bebarengan kelawan aku ninggalake Kabupaten Tuban. Kapeksa aku bakal ninggalake Rasa Wulan. Aku titip lawan adikku Rasa Wulan.
Ya. Reksanen bendaramu ayu kaya dene ngreksa awakmu dhewe. Nggih, Ndara, nggih. Nggih sampun. Alah niku wae lho. Aku mau jane arep bubuk lho ya. Lah kula guyon kene bocah-bocah niku wae lho, Ndara. Gojek kados sabene ngoten niku lho, Ndara. Gojek kok ngono. Nggih. Lah niku mau mbak iku latung. Lah niki mau ajeng reokan, ajeng tumpak-tumpakan malih. Tumpak-tumpakan. Pripun, Yang Ndara? Mas Said ning ndi? Anu, Ndara. Kunjuk wedang. Nggih, ngunjuk Wedange wedang. sapa wong kowe durung gawe? Sampun, Durung. Aja Mbak ya. Esek, Kang Mas Said ning ngendi? Anu, Ndara. Ning ndi coba? Kang Mas Said ning ndi? Mengko. Nah, yo ning ndi? Niku Ndara nembe dahar. Ora ana dahar. Dahar ya, Nduk? Dahar. Heeh, dahar. Masa? Kowe yen goro aku nangis lho, Sa. Mboten, Ndara. Ning ndi yo? Masa Kang Mas Said ning ndi? Ndara Said. Kang Mas Said. Ndara Said tidak, Ndara. Mas Dilarakan Taman Sari. Ya, Ndara. Ndara. Berarti aku yang mesake lho, Mbok. Yo ramene ngene ana apa sih? Kepareng badhe matur, Ndara. Piye saya kok padha jeles-jeles Kala wau Den Mas Said rawuh wonten Taman Sari. teko rene. Nggih. Lah bendaramu rasa mulang. Pamitan kali Ndara Rasawulan, Ndara Said menika ajeng tindak. Ajeng Ndara sak menika Ndara Rasawulan nderek sumusul Den Mas Said. Jangan tumbas. Nggih, Ndara. Yetose kok kowe ora bisa ngendhakake marang pakartine bendaramu rasa wulan lan. Iso nyandhet bendaramu rasa wulan, Sek. Kok ora iso Ya mbak nyandhet em lajeng bendaramu rasa wulan. Ndara. Kakang Patih, Iki kados jenengan kok malah mesem guyu mboten reka awal nderek kula niku prihatin. menggali kali menika. Ngendikane pasak niki kata kok trewa-trewa. Pasé kok ngendika niku pripun sampeyan? Kandhane ra ngoten sampeyan pasé ngendika. Lah ngendika niku ora omong to, Dur. Ngomong ora tadi basake. Apa? Aku harus masalah. Enen Aku semute. ditukani karo Kadek Dipak. Enten semute, Ndara. Mau dandan teng isor wit. Kowe pesan aku. Basek Nggih, lan Ndara. kowe Kakang Patih, Kados pundi? aku bakal medhar sabdo. Numake taun ana windanana nek putraku sak keloron Den Mas Said lan Rasa Wulan durung bali ing Tuban. Aku ora bakal sowan ing Kedaton Majapahit.